Sepatumu lho delok. Yo sepatune tek apik gimbal ndut nih. Ibu lanjutan masamu. Yo jan. Nang atus nang akhir ana ya. Nah, nang iki. Yo nang iki BH-ne dicepat. Kilo guys, ketemu Mbak Sarini kilo. Memang kondi? Kok karet? Karet ya, pacakane lah ayu. Ayu apa kok? Wisor training. Dhuwur iki klambine ngene modele. Lan dhuwur kok klambine model begenggek. Klambimu model apa? Dan bu, sepur kaya ngene iki. Ya apik lho. Ndang namung iki. Ndang adus, ndang cepet dinteni. Wong arep mulai lha wedek bengi lho. Dinteni ora moro. Lah ora moro. Cecek. Kita mau anu melihat Mbak Sarini dulu. Rene sik le, ndelok Mbak Sarini. Yo yo. Baru operasi kok iso polae kaya ngono. Kita melihat Mbak Sarini dulu. Mbak Sarini. Jan. Sirahmu kok botak iki nyapa, Mbak? Berada kakean. Kakean apa? Tiba-tiba ngopo masamu. Lah, rasa timbal-timbal sik. Rasa timbal-timbal sik. Nah. Baunya seng-seng, guys. Ya iya dong, memang belum dibersih kok. Oh. Dinteni Aldivo bat nganu jerwe kangen. Jerimu kangen karo Aldivo nek Aldivo rene aku celuken ngono. Ya. Piye to iki? Oh, timbang nekokne ae. Wengi mumpung rene. Tak enteni ndados. Lah lah kok yo. Ki sapimu ki bodol to. Yo, wedi ka lah DL Divo ka. Heeh. Yo, lanang ora lah gandeng. Sapimu ki rega pira ki? Iki anu. Rega pira? Singkir ke rolas tengah ki. Rolas tengah? Oh, tak tukul 5 juta ora le. Jemputmu. Ya lah mlaku delan kanan kiri, kanan kiri, kanan. Lah aku kesuwen kok nak diteni. Astok di mana iki? Kamu tuh tak kasih iki kok yo metu. Ndang ayo. Biar tak entuk niki lho. Gilem ora? Nyapa? Masuki, jadi Mbak Sreni masuki. Yo, jan. Iki pintunya terbuat dari besi. Besi apa? Lah apa? Otomatis ya pintune? Iya dong. Ndang adus, jadi wis. Jadi kangen karo Aldivo mumpung wong rene kok. Kamu panti. Sapa? Pengen nggawa iki ta motor dhewe ta? Tak mesti kon nggo iki ta motor. Ya no Pak, mobil ta duwe mobil kok peda motoran. Ya dagangane wakeh heram. Guys. Ndang ayo. Lah ngesakne lho bocah engko nek. Isone iki ndadak rene. Lha nek bengi-bengi kok nek rene wisan bar magrib kae kok. Penatus sak e. Natus e. Emang dikai oleh-oleh karo Aldivo lho emang. Dikai oleh-oleh kok mencep. Jadi jaluk sing gedhi. Sepatumu delok. Sepatumu lho delok. Yo sepatune tek apik gimbal ndut nih. Ibu lanjutan masamu. Yo jan. Nang atus nang akhir ana ya. Nah, nang iki. Yo nang iki BH-ne dicepat. Lah lah lah. Delok tangkes lak mule wonge.
rasa dumbah. Iya. Wonge selak mulih ngesakne ngenteni. Lah aku mung rene pepindho lho. Rene pepindho aku mung. Yo. Ka. Yo, jan polahe sarini. Ini omah itu kono to? Ha iku meh sapa? Omah dulure. 1 2 3. Ah, sarini lah ayu. Ya Allah wis wis macak lo, guys. Yo, Jan. Kene banci mlumpuk kene, banci ning kene. Amane kebrua suket iki lho. Kene lho lungo amar masih kono lho. Lungo amar masih kono lho. Ngomong lho apa, Gan? Lah kok diwehi purun mboten. Astagfirullah. Ya Allah. Sehat, Mbak. Lah kok yo kok jombak sing anu, Mbak. Ya Mbak to. Tekok sing duwe jeneng. Mulai Senin yo, Senin selalu. Lipstiknya apa, Maybelline? Lipstiknya mereknya apa? Hah? Lipstiknya? Mereknya apa? Skifa. Oh, tak kira Maybelline. Udah. Dan lagi. Ya Allah, ini, hari ini. Allah, ya Allah, alhamdulillah akhirnya Aldivo ketemu sama ibu kandungnya. Skifa. Bedae, bedae apa bedae? Skifa juga. Bedae Skifa. Alis nggak kaya? Nggak pakai. Buru-buru sama itu tante ya sebelah sini. Bodinya apa bodinya? Bodinya apa itu? Ebadi. Oh, karena makannya meles gitu ya, Pak. Makannya kok mulus. Terblusuk-blusuk itu loh tadi. Terblusuk-blusuk sih. Iya. Kesa-kesa itu disuruh sini. Pokoknya harus datang sana gitu tadi. Yo, ngalah. Ya sango nono toh. Sangon itu mau. Bagi orang-orang wis pede lho. Enggak ngono kan. Iki baru operasi lho iki, Mbak Sarini. Delok toh, delok sik detene. Kan anu aku jenis Oh ya Allah. Yo, tenan. Kok ginjel toh? Ginjel tenan. Ora. Garnia iku lho, sak hernia. Garnia. Bukane ngisor yo. Tapi atos yo hernia ora ning kene. Hernia iki biasane lek gedhe nganu muduk ning muduk terlek kumat. Lek misale wis kesel, lek misale gedhe ya wis kesel iku, lek misale ya ndelok ono muduk ning anu muduk ning apa lek ndoki iku. Kudu iku kumbak kayak iso ndok apa nang wis sakam tok. Iya. Tapi kan lek misale ya lek kesel iku kesel iku panas lho. Wento sak miri iku. Duwe ndok. Ndok. Eh, kudue iki mak, kudue kan malah seneng to. Kenapa? Lho, kudue ndoke gedhe kan malah seneng. Duduk to betelu. Ya Allah, kowe milih ndi calon iki? Milih ndi calon? Ndang. Apa angka didikan karo jenengan, Pak? Oh, wedi karo Sugi. Duda. Beli sepatu jangan bungkus kain lho. Artinya punya satu jangan cari yang lain. Piye? Beli sepatu jangan dibungkus kain. Terus punya satu jangan cari yang lain. Nah. Cai iki kok seneng men sik to. Iki ambungen iki ora tau gak. Ndar ini anak baru. Anak baru kae. Variane ngene opo variane? Kena gue jamu kaya lo. Astagfirullahaladzim. Kena gue jamu kaya. Ini kok gaya, apa sih? Amet-amet-amet apa ini? Ya apa wih? Mbak, kok gue gungu nih? Balik namas. Balik namanya gak sholat luhur. Sholat makan berang. Kewajiban berang kok eh. Nah biasanya gak salat lo. Astagfirullahaladzim. Iya. Ketika ini sampai kan ketika operasi itu siapa sih lanjutnya operasi? Lagi lo operasi gak omong aku roro operasi. Siapa yang operasi apa? Anu, tapi pikir-pikir itu kan sok gede kan? Oh kumat, nasus kumat, itu kumat. Kumat. Terus akhirnya nut rasanya. Katahan. Sing iki nut paling suwi gak kambon wi paling. Kumaran di Pak Kabon. Pak Dokter Itno mbak sapa? Pak Dokter Itno mbak semua. Nyeluhi sampean.
nyeluknya piye? Mbah. Oh, Mbah. Kira Mbah. Kak Mbah. Jaturi terpanti. Panti apa? Panti itu rumah sakit. Dia kan dilebokne panti kan. Ki kan ada dilebokne panti asuhan loh jane. Panti cu. Masa wae judul anu iki kok enak. Masa panti ada gitu ya. Kasih. Kasih piro? Aku duwe anu Mas. Di BCS. Ya di BCS toh. Di Aces iki loh, di Aces. Aces apa-apa? Kis toh. Kis. Kis arep dhewe neh. Iki ora sing emah ngono kek kis. Ya penontonnya telah tadi. Tapi tadi jadi piro? 500. Tapi nek gratis wae kuwi ditambah raket. 1500 iki. Kok ngono to, Kak? Pasti gak ombo to lek merek. Oh, gak nek seul kan 500 iki nek bedel iki gak arit. Oh ya ampun. Kak, aduh gak ngono anu to. Nyapa anu gak bedel. Anu nek ben dibago. Gak dibawa karet. Kok ya. Ya jadah sih ini Manohara Lovers. Terima kasih yang udah menonton. Ini nanti Aldivo mau pamit sayang. Semoga selamat sampai tujuan ya. Ini Mbak Sahrini kangen sama Aldivo. Terus ini juga terima kasih Mas Edo. Terus Mas Tony Indigo. Enggak, Mas Tony apa sini? Enggak ngerti. Tony apa? Channel. Tony Channel, sama Mas Edo Channel. Sona Edo Channel. Oke. Okay. Tahu dulu nono piye? Iya. Engko jeran genggek ning kono. Tak pesen ning anu. Ikan ngono. Tak pesen. Lah piye? Tak pesen ojek, ojek becak kene kono. Ojek koyo jendah minta ora masalah ya, penting kan dari tujuan sana dong. Peres hari ini peres. Mbak Sahrini jan kemayu. Yung. Ngarit-ngarit. Ya Yung ku ngarit. Apa? Ora. Yo kok mesti lho. Mesti digawakne menir karo Yunge. Sik tak anu kancokar mantuk ki lho Yung. Heeh. Hati-hati ya sayang. Pak Po, hai. Oke, hati-hati ya. Kok blur kini apa? Ini dadah dulu. Oke. Cium jauh Mbak. Nah iya. Mungkin tani kue. Oke, dadah. Piye, Yung? Eh, kena budak-budak taruh misu ayah-ayah aku di. Iya. Yeah.